Cul. Terus. Kanan oke, kiri oke. Wis lumayan iki. Ini yuk banter. Cocok timbangane nganggur pengangang ning omah arek. Giling yo wae. Takkan kesek kena, takkan metek layangan tuh tapi timbangan orangnya sing metek. Terus, oh, oke kalau tidak, beli ulo nih kono enak. lo beli ulo, Gas kuwi. iya, beli ulo gimana sih tak tahu orang. Saya enak yo iki kok. Oh alah, ayo jajal tolong metek layanganku. Metek. Yo, cyber, berano. Wop. Wes, Bro. Wes kono ae, tak hitung ya. Di, lu. Loh, goblok men. Kowe kuwi madhek kok aku sing geret. Lah piye to piye? Iki nek mau kecol-kecolno, ora kowe iki malah mlayu rene. Ayo belene, mundur nang kene no. Wes, hop. Mau nak mau cole-cole ya. Iki piye to terus beda cekean kon metek ora iso lho. Yo batik kene ngono. Wes, batik wae, ono aku semetek. Aku sing ngitung ya. Kau nak aku cul ya. Ji, ro, lu, cul. Terus. Iki lho kok mati cak omong. Nek aku ngomong cul, kuwi culno tak batek, nek kowe narik kuwi aku ngomong cul kuwi bateken. Ngono lho, Dul. Mau ramu. Kok iso mikir kok cekelan ngono. Bocah kandhane angel. Lu ya. Pisan dadi yo, ji, ro, lu. Wah, ngene lak yo ngumpul to. Masuk terus. Nah, ini kelunggu layangan iki. Rene yo, tamui. Pito. Pas meneh yo. Oh, wes. Amene jedul-jedul. Susah saiki. Kowe iki cek ning kene ya to. Tak tinggal nguyuh sik. Cek. Engko ben ra ngale, engko mbok tinggal ngale layangan kucul tadi. Tenana wis ngene, culno wi, culno. Ben los. Oke. Ben dhuwur, batek. Lah wis narik to. Tenan kene aku tak nguyuh sik ya. Jancuk. Lho kok malah kon nunggu layang ngene tak kira goblok. Jindan itu ya.